dalu Cahayu. Wilujeng dalu Pak Eko. Wah, panjen dina-dina niki kathah sing kagungan dalem ya Nduk ya. Nggih. Kathah sing kagungan hajat, mula sampean iki mau mesti double to. Asline nggih mboten jenengan kuwi to mesti maksa. Lho kok maksa piye to? Mas JB. Oh JB ya. Kowe pokoke nyusul ono wis mbok jam pira kowe nyusul pokoke teko. Iya no. JB yang ngono kuwi lho. Awakmu ndak krasa lek dilirak-lirik karo dhek. Kela ta? Napa nggih? Iya. Kok dadak lirak-lirik. Sawangan ngene lho, Be. Sampeyan kanca SMP ya Nduk karo JB ya? SMP nggih, satu kelas. Oh iya, layak ya akrab. Padha ning senine ya. Iki hajatane kemantenan Cahayu. Manten. Heeh. Lek mantenan ki cara pangertenmu Nduk tentang agama kang kok rasuk. Ning jenenge tuntunan agama sing kok rasuk utawa tok yakini, kemantenan ki satenane apa enek dalil hadis. Manten niku lak utawi pernikahan to Pak. Itu adalah ibadah yang terpanjang. Terpanjang yo. Terpanjang nggih, kan seumur hidup Pak. Nah, terus dalam memilih pasangan itu harus benar-benar teliti. Harus benar-benar mencari yang terbaik dari yang terbaik. Carilah pasangan yang beragama, carilah pasangan yang berperilaku baik, dan carilah pasangan yang sekufu atau sederajat. Oh iya. Kuwi lek tuntunan agama eneng hadis Qur'ane. Wonten hadise. Apa? Hadis riwayat Ibnu Majah nomor 1958 oleh Aisyah radhiyallahu anha. Apa kuwi unine, Nduk? Unine aku lali, Pak. Ora masa kuwi tak jaga-jagake. Mergo aku ki ngerti lek awakmu ki insyaallah umpama gelem nyinau agama tenan kono iso dadi ustadzah. Ngono lho. Unine niku takhayyaru linufufikum wan kihul akfa. Apa kuwi artine? Niku wau. Oh, dadi wong kuwi kudu golek pasangan sing sederajat. Nggih, sing sederajat, yang setara. Setara itu untuk meminimalisir pertengkaran. Biasanya kan lek sing napa nuwun sewu, salah satu yang berpendidikan tinggi sing setunggal mboten niku kadang berselisih paham. Oh iya. Nah niku ndadekke gampang tukaran. Mulai niku harus yang setara. Mula kang kaya mengkono awake dhewe mung nderek ndedonga mantene kakung asmane Adiwangsa Kusuma Melandi. Karane ning kene Mas Iwang. Mas Iwang. Kayak tahu ngerti. Kuwi lek Iwang wedok. Oh nggih. Iki Iwang kakung kok. Ayo. Mas Iwang kalian. Mbak Nunin. Mbak Nunin. Anisatul Azizah. Ya, kuwi saka laladan Tiudan. Tiudan Gondang. Mugi-mugi pripun? Ya mugi-mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pinaringan putra saha putri ingkang soleh solehah. Kagem Bapak Jum. Jumilan. Bapak Jumilan sekeluarga mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras wilujeng lan karahayo. Ugi kagem penonton sedaya ingkang sampun sami rawuh matur sembah nuwun, mugi-mugi pinaringan sehat sedanten. Amin. Aku pengen tembangnya anu, Nduk. Tembangnya apa kuwi jenenge? Pangriptane almarhum Pak Mantep Sudarsono apa? Anu ngenteni. Ngenteni arep takok ririn madang. Ya niki mau kerduse kok ya akeh men. Iya. Yo diaturake. Ora susah dibawani. Ya aku pengen dirimu langsung langgame ya diwiwiti. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wayu. Ya. Janji Senin teko Kemis. Aja ngrusak sair iki wong ngarang lagu iki lek ora direwangi tirakatan lho niku panjenengan yo. Rumah saya kok. Ayo diaturake Mas. Dibukani saka saksofone enek iki mau. Enek, Nduk. Wonten. Kaya mambu iki dibukani saksofon apik lho ya. Oh enak. Sakjane iki niki mboten usah dijak lho, Pak. Niki Jo, rombongan kok. Anu, aku mambu iki ya mikir, wah, bocah-bocah ya bodo marem ora melu ning wayang. Iya. Golek umpringan dhewe-dhewe ya luwih akeh bayarane njaba timbang wayangan sewengi. Aku wis meneng ae lah. Iya, wong iki bandingne mesti. Iya.
Ya ora pancen ya. Nek tak takoni jarene ora lunga bae ya lunga. Ya yo diaturake. Ayo sek. Muga-muga dadi sono nini kaki kemanten. Kalis ing sambikala tresna tresnanan. Lan uga enggal pinaringono momongan sing jumbo karo kudangane wong tuwa ya. Iya. Komandang sarang kula nggih ngaturaken wilujeng dalu karo dulur-dulur khususnya kadang-kadange Kang Jumilan termasuk Kang Narno Surabaya ki mau ya rawuh foto karo aku barang, Nduk. Iya. Iya, Kang Narno ki kadange sing kagungan dalem mase Kang Jumilan kuwi lho. Ya. Kuwi dulure Kang Jumilan ki ana 4. Ya, Kang Narno, Kang Sawal. Iya. Terus Kang Jumilan neng terus dulure wedok ki Mentik ki jenenge Karyati ki kancaku SD. Iya, kemalan ya yo. Wah, Mentik kok. Kang Sawal barang yo kemlauan ya modele ngono ki. Iya, Pak. Yen ning yo alhamdulillah lek dijak omong-omongan tenan yo nyambung. Ning lek browak-brawok carcuran omongan wis ndek enek sing ndak barang permono sing diomong ning ndek enek ngono. Lek benguk-bengukan ning lek dijak omongan glanukan no penak ngono. Iya. Jenengane nggih nate ngeser Mentik. Mentik iki dulurku kancaku kok ora. Aku ki tak omone karo ibumu, karo Bu Sri sampean ro ya. Nggih. Kuwi lek aku seneng pacaran ki wiwit SD. Wiwit SD. Lah jare SMA ngeser mamaku. Lah anu dhek sik dalam pelajar jadi tak tinggal nyeneng ibumu ya ndak gelem no ya. Niki riyen niki putune lek ngertos lho para warga sik kelingan Bu Waranggono. Sapa nduk mbahmu nduk? Ibu Suci. Bu Suci Waranggono saking Tanggung riyen. Niki ingkang wayah duwe ibu jenenge Yuni manis biyen. Yeni. Yeni. Oh berarti Yuni karo Yeni sampean sir kabeh biyen. Sing Yuni budemu ya? Nggih. Oh, bude Yuni. Mbah aku lali sing tak demeni sing Yuni apa sing Yeni. Iya. Kok gek kula. Lah, oh jarak-jarak suasana to, Nduk. Iya. Kledang-kledang bocahe teko.
Ya. Klidang klidang gawe Digawe dua variasi Mas. Yo, seperangan jaitungan, seperangan Banyuwangenan. Leboke ning Banyuwangenan kendange Mas. Yo, lobake yo. Khusus kagem lini lan kaki kemanten sepisan maneh muga-muga dadi